Jane kurang bagus pasonyane nanging malah gawe Toh, polamu aja kesini-sini aku. Aku yo wis ngene iki nyok. Mbah napa? Anggere krungu gamelan jaranan, awakku otomatis gerak dhewe. Bah, mbok atur ngene kancamu ya wirang tetep bronto. Ya, pura melok joget kok muni wirang kowe. Asline aku wirang joget lho, Bro. Tapi ya mbah awakku gerak kabeh. Piye ki? Kok geting aku. Oh, enak nyok. Ayo kono. Ya. Lah kok malah padha joget beneh apa ora ajane. Ngisin-ngisini wong. Disawang ra pantes. Leraimu lek kok ngoroi wong. Dek-dek melok joget kok. Mosok aku ketok joget. Rumah saku ora. Lah wong telu padha joget kabeh ora krasa. Piye to kok geting aku? Mosok to nyok? Oh iya, Ndut. Piye to ki? Ya wis ora apa-apa. Mandak joget ra mbayar. Wis to manut aku. Penak-penak. tak rasa geni sejawi bungah susah dilakoni jane menawa sing dipakosi Hop. Kancaku dadi, Mas. Wah, piye ki, Dut? Kudu tambani iki. Lah dadi tenan ora kok kayak mendem. Nek mendeme ora, alkohol kok ait gorono. Mbah. Sopo jenengmu lan saka ngendi papan dunungmu? Yen kowe pengen tepung aku le, aku kakek Sugiono le, sing manggon ning komplek jembatan Semampir. Lah kono wis dibongkar, mosok pangkat jenik kono. Ya ora ro le, menawa lek enek info panggon sing mending mbok ya aku dikabari. Cara nggon saliyane ngono kuwi, Mbah, mosok ora gelem. Sembarang le, pokok aja adoh karo bekengkek. Wah, berarti wong ki nalika uripe senengane mbalon, Ndut. Wis gampang, Mbah, engko tak golek ning nggon. Sing penting saiki ndang metu teko ragane si jabang bayine penyok precet. Ya, Aku gelem metu teko regane penyok, tapi aku duwe penjaluk, turutono panganan senenganku. wah, kembang. Sing akeh di. Ki lho, Mbah. Ora gelem kembang. Menyan. Panggah ra gelem. Golekno minyak. Ayo cepet. Sik ya Mas Bro ya. Sabar sik karo ngenteni segone ben mateng. Ya, Mbah. Oh ini gendeng piye to le? Mbok kira aku masih angin mbok piye mbok kayak PPO iki. Aku mau panganan ngono kuwi. Piye di? Sembarang-barang ra gelem iki. Wis sing tenang, Dut. Aku roh ki. Nang Dut, kekno. Iki lho, Mbah, senengamu. Nah, iki lho baru mantap. Nah, tenan ta. Alon-alon. Wah, diatur ngono kethek kuwi nek sing wareg. Yuk. Patrah demit kere. Oke. Wis, Mbah, saiki ndang mulih ya. Mas, tarik.